Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kagem kepala sekolah ingkang kula hormati, kagem ibu guru ingkang kula hormati, saha wali murid ingkang kula hormati lan saha sedaya rencang-rencang ingkang kula tresnani. Para rawuh ingkang minungga langkung rumiyin kita nyaosaken puji syukur wonten kersanipun Allah Subhanahu wa taala bilih ing enjang punika kita sedaya kepanggih wilujeng tanpa kekirangan setunggal punapa. Para rawuh ingkang minulya kula wonten mriki minangkani prahata adicara oleh susunan adicara inggih punika. Setunggal pembuka, kalih sambutan kepala sekolah, 3 sambutan wali kelas, sekawan sambutan ketua OSIS, bangsa hiburan, 6 penutup.